Wong ditagih utang metu nincrat-nincrit. Ngono lebaran di ini kok sok kaya. Nagih duit 300.000 dikei 50.000. Duit recehan sisan. Kuwi gremeng dhewe lapor Ibu. Iki lho Pak. Nagih duit nggone Yunah, utang 300.000 dikei 50.000 tok. Duit recehan sisan. Paling ki lho, duit THR anake. Ngono lebaran wingi kok sok gaya. Angger wong disangoni, enom tuwek cilik gede disangoni kabeh. Entek-entekane ngene iki ditagih kok ya ora metu. Nah ngono ceritane kan ya padha kowe to, Bu. Lapor ya mau padakno aku. Lah kowe ndek iki nanggone mae kan ya ngono to. Nom tuwek cilik gede rata mbok sangoni kabeh. Nek gak nyangoni iki. Aku yo gengsi apa nek gak nyangoni. Aku kan menjaga harga diriku di hadapan mata keluarga besarmu. Kowe yang gaya padha wae. Lah tantane sirahmu mumet nganggo koyok ngono kuwi. Kene iki mumet duit entek. Ora ngeki duit malah ngicil. Bu, tasku nanti. Ora roh. Halo, Min. Ayo metu nang warung, Min. Mumet sirahku. Bojoku lagi umat. Biasa. Angger nanti duit tak ngamuan kaya mak lampir. Ojo meneh kok guyu. Mesem iki lho ora. Piye? Nak pengen ora ndek bojo ngamukan kaya mak lampir kono rabi karoan kuntilanak. Kae lho ora mau kei duit, meso guyu cekikian. Lah kuwi jenenge kok padha demite, Bu. Lah kok nak demit, petuk demit terus peran piye? Apa? Hop.